Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali fi Ihya Ulumiddin. Wa min dzalika at-tauhid. Wa min dzalika mengko iku tetep setengah saking ummahat at-tauhidu utawi tauhid. Jadi ada induk-induk bagaimana caranya untuk meningkatkan keyakinan. Induk-induk ini pokok-pokok atau hal-hal pokok yang meningkatkan keyakinan. Kok tiba-tiba seperti itu? Nggih, kemarin sudah dijelaskan bahwasanya keyakinan itu kalau menurut ahli kalam dan ahli nadhar niku ada 4. Pertama syak, dzon, i'tiqad, lalu yakin. Menurut ahli mutasawwifah dan menurut ulama, kebanyakan ulama termasuk juga fuqaha, bahwasanya iman itu naik turun. Nah, sebagaimana sabda Rasulullah, dan naik turunnya itu disebabkan diantaranya karena banyaknya dalil, terangnya dalil atau argumen-argumen yang mendukung keyakinan itu. Nah, kemudian dijelaskan untuk memperbanyak meningkatkan keyakinan itu ada hal-hal pokok yang terkait dengan hal itu. Yang itu adalah merujuk pada semua kitab yang dibawa oleh para nabi. Kan ngoten? Semua kitab yang dibawa para nabi. Isi kitab itu diantaranya atau yang pokok-pokok itu, yang pertama adalah tauhid. Jadi agar orang itu yakin dengan keyakinan yang tinggi, keyakinan yang tebal, itu diantaranya adalah tauhid. Apa tauhid itu di sini disebutkan? Wa huwa utawi tauhid iku ayyara yen to weruh sapa wong ala asya'a ing pira-pira perkara kullaha ya sekabehane perkara min musabbabil asbabi saking zat kang gawe sebab pira-pira sebab. Penjelasannya sederhananya, orang yang bertauhid itu adalah melihat segala sesuatu itu melihatnya kepada musabbabil asbab atau penyebab yang pertama. Kalau di ilmu filsafat dulu itu disebut kausa prima atau penyebab pertama. Jadi apa-apa yang dilihat itu langsung tembus kepada penyebab pertama. Di sini disebutkan wala yaltafita lan ora noleh sapa wong ilal wasa iti marang pira-pira perantara. Bal yaro alwasa ito bal yaro balik ningali sapa wong alwasa ito ing pira-pira perantara ningali musakhoratan kang den tundukake li la hukmalaha ora ana hukum iku maujud laha marang wasaid. Jadi wasaid itu tidak ada hukumnya, langsung melihat kepada penyebab yang pertama. Niku tauhid. Sapa sing maringi awakmu rezeki? Kantor, Pak. Enggak begitu. Allah. Nah, kok ana wong nembeling awakmu? Sapa sing nembeling awakmu? Allah sing ngukum iku Gusti Allah. Ibaratnya enten cobaan, enten musibah. Iku kendake Gusti Allah. Siapa sing maringi rezeki? Gusti Allah. Siapa sing gawe rezekine dadi sithik, dadi akeh? Gusti Allah. Nah, kalau orang memahami seperti itu, semuanya adalah Allah, kehendak Allah yang menggerakkan, maka dia itu tidak akan serakah, tidak akan tamak, tidak akan mencuri. Wah, berarti nek sithik ngene iki lagi diuji Gusti Allah, ya tak sabar-sabarke, belajar sabar. Ngoten niku termasuk. Dan disitulah letak di mana yang disebut keyakinan mewujud atau mengaktualisasi menjadi akhlak.
Fal musaddiqu mengko utawi wong kang ambenerake bihada kelawan iki al asya bahwa semuanya itu kullaha min musabbabil asbab, semua adalah dari penyebab yang pertama. Mukinun iku mukinun meyakini atau meyakini kok bahasa Indonesia tadi ini. Nggih. Fa inin tafa mongko lamun sirna an qalbihi saking atine wong ma'al imani ing dalam sertane iman apa ing kanusak kemungkinan mamang bahwa mukinun mongko utawi iku wong kang yakin. Jadi kalau orang-orang yang musyaddiq, orang yang benar-benar seperti itu tadi, maka dia itu betul-betul tidak ada kemungkinan untuk ragu. Wis nggak ada keraguan sama sekali, yakin. Bi ahadil makna ya ini kelawan salah sijine makna loro. Fa in ghalaba mongko lamun ngelindih apa sak ala qalbihi ing atase atine wong ma'al iman ing dalam sertane iman ghalabatan kelawan ngelindih azalat kang ngilangake apa ghalaba anhu saking ati ing al ghadaba muring-muring alal wasa iti ing pira-pira lantaran warridho lan ridho anhum saking wasaid wasyukru lan nyukuri lahum maring wasaid. Okay. Jadi orang yang mengalahkan, yang kalah di dalam hatinya itu masih ada kemungkinan ada pihak lain, maka dia akan menjadi kalah. Umpamanya seperti marah, maka dia akan memarahi orang yang menjadi perantara itu. Tapi kalau orang yang tembus itu akan menjadi orang yang bijaksana, tahu diri gitu. Wa nazzala lan manggonake sapa wong alwasa ita ing lantaran fi qalbihi ing dalem atine wong manzilatal qalami koyok manggone pulpen kolam wal yadi lan tangan fi haqqil munimi ing dalem hake zat kang paring nikmat bitauqi kelawan aweh labet. Tetapi kalau orang itu betul-betul memandangnya adalah musabbabil asbab, maka dia itu tidak akan marah kepada tangan maupun kepada pena saat ada tanda tangan yang dipalsukan. Tapi dia nggak marah, jadi dia itu ada apa kok sampai terjadi ini. Maka semuanya niku dilihat adalah sebagai satu pelajaran, sebagai satu peringatan, atau bahkan sebagai satu hukuman dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tidak terlalu memperhatikan orang itu, walaupun proses tetap berjalan. Artinya hukum-hukum kemanusiaan itu tetap berjalan, tetapi keyakinannya itu adalah langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orang-orang seperti itu kadang sering lupa. Bar dikai wong lali, bar ngekai wong lali. Apa? Karena pas ngekai itu ya sing ngekai sing gerake Gusti Allah, bar pas dikai wong iku sing wong ngekai iku sing gerake Gusti Allah, elinge mung Gusti Allah. Walaupun hukum-hukum kemanusiaan hendaknya harusnya itu masih terus gitu. Fa innahu mongko setune wong layas kuru iku ora nyukuri ora bersyukur sapa wong alqalama ing kolam walal yad dalan ora ing tangan
wala yaghdhabu lan ora muring-muring sapa wong alaihima ing atase kolam malayat bal yarahuma balik weruh sapa wong huma ing kolam malayat alaitaini ing dadi alat karuni musakhkharataini kang den tundukake karuni wawa sitotaini lan dadi lantaran karuni pakot soro mongko temen-temen dadi sapa wong dadi iku mukinan wong kan yakin bil makna kelawan makna asani kang kaping pindho. Wa huwa utawi yakin bil makna asani iku al asrafu makom yakin kang paling mulya wa huwa utawi yakin sing paling mulya iku mau samaratul yakin iku buahe yakin al awali kang dingin waruhu lan ruhu yakin al awal wa faidatu lan faidah yakin awal wa mahma tahaqqaqa lan semongso dadi nyoto lan semongso nyatakake sapa wong annas samsa ing sedune srengenge wal qamara lan rembulan wan nujuma lan pira-pira lintang wal jamada lan pira-pira barang atos wan nabata lan cecukulan wal hayawana lan hayawan wa kulla makhlukin lan sekabehane makhluk faya utawi kabeh iku musakhkharatun ditundukake bi amrihi kelawan perintahe Allah hasba taskhiril qalami ing atase kira-kira oleh nundukake kolam fiyadil katibi ing dalam tangane penulis. Jadi apapun itu hanya sebagai alat dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak dan saudara-saudara, pembahasan seperti ini lebih ke pembahasan yang disebut hakikat. Di Allah Subhanahu wa taala niku nggih berkuasa seutuhnya sepenuhnya, enggak ada yang lain. Dalam bahasa yang lain, Allah mewujudkan nama-namanya itu menjadi berbagai macam yang ada di alam semesta ini. Jadi asma Allah niku berbagai macam di alam semesta itu terwujud di dalam di alam semesta. Wa annal qudrata lan setune kudro al azaliyata kang azali. Iya utawi kudro azalia iku alai masdar dadi sumbere dikulen marang sekabehane. Istaula mongko ngerehake ala kolbi ing atasi atine wong wala batut tawakkuli apa ngelindihi kumandel marang Allah. Tawakul itu kumandel marang Allah. Ini tawakal maksudnya. Maka jadilah kalau semua itu di kekuasaan Allah, maka orang ini dalam hatinya yang ada adalah tawakal kepada Allah. Wong napa-napa niku kehendake Allah, napa-napa niku kekuasaane Allah, maka dia ya wis tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini sekali lagi dalam pengertian bahwasannya kalau tawakal kepada Allah niku nggih mirip kalau orang berobat niku lho. Jadi orang berobat niku kan wajib, maka dia berobat, tapi kesembuhannya itu tawakal kepada Allah. Walaupun tidak persis seperti itu sebetulnya. Karena sesungguhnya tawakal itu adalah sejak seseorang itu faida azamta fatawakkal 'alallah sejak awal. Tapi sederhana nih ngoten. Kalau orang sakit
ikhtiarnya berbuat. Hasilnya tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Saat kita itu yakin bahwa rezeki itu adalah di tangan Allah, Allah yang mengatur, gitu, maka kita juga akan bertawakal kepada Allah. Tidak sampai mencuri. Orang mencuri itu kan karena gak percaya karo Gusti Allah, ibaratnya bahwa apa-apa sudah dibagi rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Warridho dan ridho. Nah, kalau seperti itu selain tawakal, ridho, wataslimi, lan selamat, wasoro lan dadi sapa wong mungkinan, wong kang yakin, bari antur bebas minal ghadabi saking nesu wal hikdi lan unek-unek ala wal hasadi lan hasud wasu il khuluqi lan olone pekerti. Badi mongko utawi iki madzakarnahu ahadu abwabal yakin iku salah suwijine pira-pira lawange yakin. Salah satu lawang yakin itu adalah tauhid. Tauhid itu adalah melihat Allah Subhanahu wa taala berperan, berpengaruh dan penguasa atas segala sesuatu termasuk diri kita sendiri. Jadi kalau melihat apa-apa itu selalu tembus bahwa ini semuanya adalah kehendak Allah, iradah dan kudrah Allah. Maka ya yang paling penting saat orang itu menerapkan hal ini ke dalam dirinya, maka dia harus tahu makna sebetulnya kodok, makna sebetulnya kodar. Nek keliru, enggak dadi marat-marit. Tahu juga rukun iman yang keenam, iman kepada kodok dan kodar, khairihi wa syarrihi minallah. Jadi iman kepada kodok dan kodar itu harus dilanjut. Khairihi wa syarrihi minallah. Tidak hanya sekedar iman kodok dan kodar. Karena kalau iman kodok dan kodar ngoten tok, seakan-akan mungkin jadi orang niku gampang napa nggih, gampang salah paham pemahamannya niku. Kepleset. Nah, yang bener niku nggih khairi wa syarihi niku minallah. Tetapi kita itu juga diperintahkan oleh Allah untuk berusaha semaksimal mungkin. Menggunakan akal kita, menggunakan hati kita, usaha. Wa min dzalika lan ikut tetep setengah saking madzakarnahu asyikatu utawi kumandel percaya bidomanillahi kelawan olehe nanggungi Gusti Allah Subhanahu wa taala birizki kelawan rezeki. Yang pertama tadi sidik, yang kedua niku sikoh. Sikoh percaya dengan rezekine Gusti Allah fi qaulihi ta'ala di dalam dalam dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Niku enten teng surat Hud nggih. Teng surat Hud ayat 6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Wa ma utawi hayawan. Wa ma min dabbatin. Ora ana utawi hayawan kang gremet fil ardi ing dalem bumi illa 'ala Allah angin iku tetep ing atase Allah rizquha utawi rezekine dabbah. Dalam bahasa Indonesia tidak ada makhluk yang merangkak di bumi ini melainkan rezekinya ada pada Allah Ta'ala. Wal yakinu lan yakin bi anna dzalika kelawan sedune mengkono-mengkono rezeki yaktihi iku bakal teka apa rezeki. Wa annama lan sedune barang
bi anna dzalika kelawan setune mengkono-mengkono rezeki yakti iku bakal teka apa rezeki hi ing wong wa anna malan setuhune barang kudira kang di mesti-mesti di mesti-mesti lahu apa ma lahu marang wong sayusaku mongko iku bakal dikirim digiring apa ma ilaihi marang wong. Saya keinget ijazahnya Yai Husain Ilyas. Niku ngijazahi nek butuh napa-napa nika pas sujud ndonga niku ngeten. Allahumma syuk ilayya. Syuk niku giring. Ya Allah, muga panjenengan giring. Napa sing digiring? Lah butuhe napa njaluke? Iwa. Allahumma syuk ilayya asamaka. Monggo mugi panjenengan giring iwak dateng kula. Ngoten. Allahumma syuk ilayya. Napa? Apa duit apa jenenge? Fulus. Allahumma syuk ilayya dzahabal antam. Mas antam. Nggih nek pengin nglakoni dilakoni. Ya Allah, kula butuh beras. Allahumma syuk ilayya beras. Monggo panjenengan giring beras mriki ya ngoten niku. Nah niki dari kata-kata sayusahaku iku bakal digiring apa ma ilaihi marang wong. Wa mama wala balan semongso ngelindih apa dalika mengkono-mengkono yakin ala qalbi ing ngatasi atine wong. Kana mongko ana sapa wong iku mujmilan gawe bagus fitolabi ing dalem luru. Walam yashtadda lan ora nemen-nemen sapa wong. Ora nemen-nemen apa khirsuhu lobane wong. Wasyarruhu lan pulahe wong. Jadi ora dadak pating jempalik sing ora jelas sing dadak nabrak kanan kiri ora ana hukum ditabrak kabeh. Niku krana wis percaya karo jaminane Gusti Allah. Wa ta'assufuhu lan nelongsone wong. Jadi nelongso ya ora, serakah ya ora, tumpang mendalik. Sing ora karo-karuan itu loh. Sikil digawe ndas digawe sikil. Aku mau bilang apa? Pating jumpalik. Pating jumpalikan ora. Wah, wis pokoke gak ono bengi, gak ono awan. Dikerjake terus. Lali salat, lali zakat, lali puasa wis kopo. Sampai kaya itu bagi orang-orang yang kurang percaya dengan jaminan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bagi orang-orang yang yakin dengan jaminan Allah itu pasti dia itu jadi neriman tawakal yang tadi niku. Alama ing atase barang fata kang pot apa mahu ing wong. Wa asmara lan nukulake buah apa hadal yakin iki keyakinan aidan kelawan malih jumlatan ing sebagian akeh minat taat saking pira-pira taat wal akhlak lan pira-pira pekerti alhamidati kang pinuji. Ya, seperti ini tadi itu yang awal yang benerake, yang percaya itulah yang bisa berhubungan atau menjadi aktual keimanannya itu menjadi teraktualisasi menjadi akhlakul karimah.
Wa min dzalika lan iku tetep satengah saking mengkono-mengkono samaratul yakin ayak liba utawi yen to ngelinde ala qalbihi ing atase atine wong. Anaman apa setuhune wong yakmal kang agawe sapa wong miskola dzarratin ing sak bobote dzarrah atau semut budak khairan apane baguse yaro mongko bakal weruh sapa wong waman lan utawi sapane wong yakmal agawe sapa wong miskola dzarratin ing sak bobote budak apane sarron olone yaro mongko bakal weruh sapa wong. Jadi antaranya sama dengan jaminan rezeki tadi, maka orang-orang yang seperti ini dengan keyakinannya seperti itu, maka yang sikoh tadi maupun yang tasdik, maka dia itu akan betul-betul yakin perbuatannya tidak ada satupun sedikit pun yang terlewatkan dengan catatan Allah dan akan dibalas. Yang baik dibalas kebaikan, yang jelek dibalas kejelekan. Wa utawi amal miskola dzarrah dan seterusnya tadi itu al yakinu buwahe yakin bisawabi kelawan ganjaran wal ikobi lan siksa hatta yaro hingga weruh sapa wong nisbatat taat ing persambungane pira-pira taat ila sawab marang ganjaran. Kanis batil khubesi kaya persambungane roti ila sab'i marang wareg wanis batal maasi lan weruh ing persambungane pira maksiat ilal ikobi marang siksa kanis batisumumi kaya persambungane pira-pira bisa racun wal afai lan pira-pira ula kang mandi ilal halaki marang kerusakan. Jadi orang-orang yang yakin bahwasannya segala perbuatan akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala baik yang baik maupun yang jelek gitu. Maka hubungannya perumpamaannya adalah seperti orang yang mengerti tentang persambungan antara makan roti dengan kenyang. Persambungan antara bisa ular dengan ularnya kan begitu. Pakamaya rusu mengko kaya yen toluba sapa wong ala tafsili ing atase ngasilake lil khubzi maring roti tolaban krana nubrih disabai marang wareg. Maka sebagaimana orang itu berkeinginan kuat untuk menghasilkan wareg dengan makan roti, maka kalau orang itu ingin dapat ganjaran sing apik, maka dia nglakoni perbuatan yang baik. Intinya begitu. Mengarahnya ke situ. Nah, nek percaya bahwasannya Gusti Allah Subhanahu wa taala itu akan memberikan kenikmatan-kenikmatan bagi orang yang taat dan siksa bagi orang yang maksiat, maka dia kalau ingin kenyang maka makan roti. Kalau ingin nikmat berarti dia berbuat taat. Kalau dia ingin terhindar dari siksa neraka maka dia juga taat tidak bermaksiat. Intinya kita itu digiring oleh Imam Ghazali untuk berkeyakinan yang kuat yang itu nuwuhake atau berbuah ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek wis kaya ngoten niku pripun fadu mongko ngreksa sapa wong qalilahu ing setitike ing setitike amal bakasi ruhu lan akeh
qalilahu ing setitike khub atau roti tadi wa kasirahu lan akeh khubs. Fakadzalika mangka kaya mengkono-mengkono tahsilul khubs yakhrusu loba sapa wong ala taat ing atase taat kulliha sekabehane taat qaliliha ya setitike taat wa kasiriha ya yang lan akeh taat. Sudah dijelaskan nggih. Wa kama yajtanibu lan kaya yen ngedoi sapa wong koni lasumum ing setitike bisa wa kasiraha lan ing akeh bisa. Bisa niku bisa ula. Pakadzalika mengko kaya mengkono-mengkono yajtanib atau menjauhi. Yajtanibul ma'asi mengko ngedoi sapa wong al-ma'isya ing pira-pira maksiat qalilaha ya setitike maksiat wa kasiraha lan akehe maksiat wa saghiraha lan cilike maksiat wa kabiraha lan gedene maksiat. Intinya kalau yakinnya sudah seperti itu maka dia akan berupaya untuk betul-betul menjaga diri. Fal yakinu mongko utawi yakin bil makna hale tetep kelawan makna al awali kang awal kot yujadu iku terkadang ditemokake apa yakin bil maknal awal di umumil mukminina maring umume wong kang mukmin kabeh. Wa ammal bil makna sani anapun utawi yakin kelawan makna kang kaping pindho Fayah ketasu mongko iku den tentokake bihi kelawan asani sapa al muqarrabun wong kang padha peparek kabeh. Wasamratu hadzal yakin utawi buahe iki yakin iku sidqul muraqabah benerake oleh ngawasi wong fil harokat sidqul muraqabati iku benerake oleh ngawasi Allah fil harokati ing dalem pira-pira obah wasakanati lan pira-pira meneng wal khatarati lan pira-pira kerenteke ati wal mubalaghatu lan ambangetake fit takwa ing dalem takwa wa taharruzu lan ngrekso awak an kulli sayyiat saking sekabehane pira-pira perkara kang ala. Jadi kalau betul-betul keyakinannya maka orang ini bisa betul-betul merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh baik di dalam gerakan, diam dan seterusnya. Dan orang-orang seperti inilah yang mencoba untuk betul-betul bertakwa kepada Allah dengan segala kemampuan. Wa kullama kana lan semung-semung ana apa al yakinu yakin iku agalaba luwih nglendhe kana mongko ana apa al ihtirazu ngreksa iku asyadda luwih banget wa tasmiru lan ana apa oleh cancut iku ablal luwih banget. Semakin tinggi keyakinannya maka dia semakin berusaha ngrekso niku menjaga diri dan terus bercancut niku bersegera untuk takwa. Wa min dzalikal yakin dan iku tetap setengah saking mengkono-mengkono makna yakin yang kedua bi anallaha kelawan setune Allah taala muttaliun iku ningali alaika ing atase sira bikulli halin ing dalam saben-saben tingkah wa musyahidun lan mirsani li hawa jisi domirika marang pira-pira otak atike atinira wa khafaya khawarika lan pira-pira samari pira-pira kerentek ira wa fikrikal lan angen-angen ira. Fahada mengko utawi iki madakarna
iku mutayakkinun bisa diyakinake inda kulli mukmine ing dalam sandinge saben-saben wong mukmin bil makna kelawan makna al awali kan awal. Bahwa utawi makna awal iku adamu syak ora anone mamang. Wa amma bil makna sani lan anapun utawi yakin kelawan makna kang kaping pindho wa huwa utawi makna sani iku al maksudu kang disejo bahwa mongko iku yakin bil makna sani azizun iku yakin kang mulya yukhtassu kang ditentokake bihi kelawan yakin bil makna sani sapa asidikun wong kang padha temenan kabeh wasamrotuhu utawi buahe makna sani iku ayyakuna yen to ana sapa al insanu menungso fil khalwatihi ing dalem tingkah parsepene insan ana iku mutaabdiban tata krama fi jami'i ahwalihi ing dalem sekabehane pira-pira tingkahe kal jalisi kaya wong kang lungguh bimasyhadi malikin ing dalem ana ing ngarepe ratu muadzamin kang diagungake yang nduru kang ningali sapa ratu ilaihi marang insan fa innahu mongko setune insan iku la yazalu ora kingsir iku mutrikon andilu ake sirae mutaaddiban tur tata krama fi jami'i amalihi ing dalam sekebehane pira-pira amale insan mutamasikan tur cecekelan muhtarijan tur ngreksa an kulli harokatin ing atase saben-saben obah tukhalifu kang nulayani apa harokat hayatal ahdabi ing tata krama wa yakunu lan ana sapa insan fi fikratihi ing dalam fikire insan al batinati kang batin kahua iku kaya utawi insan fi amalihi ing dalam pira-pira amale insan adh-dhahirati kang pertelo. Bagi orang-orang yang betul-betul seperti itu keyakinannya sudah tinggi, bahkan dia merasa perlu dan melakukan adab di dalam hatinya. Bahkan hatinya itu betul-betul terus menghadap kepada Allah. Tingkah sedikit saja yang enggak pas di dalam batinnya itu sebagaimana dohirnya saat di hadapan ratu dia juga sangat menjaga tetap agar tidak tetap diridhoi oleh atau diridhoi diizini oleh ratu itu. Jadi sebagaimana kita menjaga dohir kita seperti di depan ratu, maka kita menjaga batin kita di hadapan Allah seperti itu. Jadi wah ini kok arep riya gak pantes riya. Balik gimana ya? Iki kok arep tamak dibelake ora tamak. Itu seakan-akan seperti dohir yang bergerak di depan ratu, maka batin kita juga pergerakannya diatur karena Allah selalu melihat, selalu mirsani gerak batin maupun lahir kita. Nek iso ngoten terus setiap saat, setiap waktu dadi wali aja. Anggi ya. Ya tahaqqaqu krana anyatakake sapa insan anallaha ing atase Allah ing setuhune Allah taala maha luhur Allah iku mutaliun mirsani ala sariratihi ing atase atine insan kama yatoli kaya yen to ningali sapa al khalqu makhluk ala dhahirihi ing atase lahire insan fatakunu mengko ana apa oleh fatakunu mengko ana apa mubalaghatuhu oleh ambanget-ambangetake insan fi imarati batini ing dalem oleh ngeramekake batine insan kelawan ibadah wa tadhirihi lan oleh nyucikake batin sapa insan wa tazyinihi lan oleh mas batin bi ainillah
kelawan perhatiani Allah. Karena kita itu diperhatikan oleh Allah, batin kita, sariroh, sir kita diperhatikan oleh Allah, maka kita berusaha meramaikan batin kita dengan ibadah dan mensucikan batin kita dengan istighfar, watas izini, dan mais hati kita dengan dzikir, sholawat, ataupun kalimat thayyibah. Luar biasa nih. Nisa irin nas al-kainati kang wis wujud, al-kainati kang wis wujud iku asyadda luwe nemen min mubalaghati fitasizini dhahirihi, katimbang saking oleh bangetake insan fitasizini dhahirihi ing dalam mais lahire insan. Bisa irin nas marang sekarine menungso. Wahada utawi iki wahadal makom utawi iki makom yang sampai mengatur hatinya agar sopan karena dipersani oleh Allah, menghiasi hatinya karena dipersani oleh Allah. Wah, luar biasa gitu. Ya Allah, kok nganggur toh hatiku, tak sholawat wae karena dipersani oleh Allah. Nah, ngoten niku makom. Wahadal makom yang seperti itu tadi fil yakini ing dalam keyakinan iku yurisu marisaken al khaya, marisaken apa hadal makom al khaya ing isin wal khaufa lan wedi wal inkisara lan percaya ati wa dzulalan ngrasa ino wal istiqanata lan antengi ati wal khudu'a lan andingi ati. Wa jumlatan lan sebagiane akeh minal akhlaki saking pira-pira pekerti ala mahmudati kang pinuji. Inilah yang namanya keyakinan yang beraktualisasi menjadi akhlak yang luar biasa. Bahkan tidak hanya sekedar disebut akhlak tapi makom khauf, haya, wahadihi utawi iki wahadihil akhlaku utawi iki pekerti turisu iku diwarisake apa akhlak anwaan ing pira-pira werna minat taat kang tetep saking pira-pira taat rafi'atan kang luhur fala yakinu mengko utawi yakin dikulli babin ing dalam saben-saben bab siji min hadil abwab saking iki pira-pira bab mislus sajarati iku ngumpamani wit-witan hadil akhlak utawi iki akhlak fil qalbi ing dalam ati mislul aghsoni ngumpamake pira-pira pang. Jadi ada pohon, ada cabang pohon gitu. Al mutafarriati kang cabang-cabang minha saking sajaroh. Wahadihi utawi iki wahadhil a'malu utawi iki pira-pira amal. Wa ta'atu lan pira-pira taat asyadira tukang metu minal akhlaki saking pira-pira pekerti kasimari iku kaya woh-wohan. Walakal anwari lan kaya pira-pira kembang. Al mutafazziati kang cabang-cabang minal agsoni saking pira-pira bang. Fal yakinu mongko utawi yakin wa ya yakin iku al aslu pokoke wal asasu lan pondasine
walahu lan iku tetep kaduwe yakin majarin walahu lan iku tetep keduwe yakin majarun utawi nggon lumaku wa wabun lan pira-pira lawang aksaru kang luwe akeh mimma ketimbang saking barang adatna kang ngitung-ngitung sapa ingsun hu ing ma wasayati lan bakal tumeka keterangan apa zalika mengkono madzakarna fi rubu'il munjiyat ing dalam rubuk yang menyelamatkan insyaallah insyaallah. Jadi nanti banyak tentang akhlak-akhlak yang menyelamatkan manusia itu akan diterangkan di bab 4 insyaallah. Bukan bab 4, kitab jilid 4 yang rubuk atau yang seperempat yang keempat. Nah, kita ini baru yang pertama pun baru yang di depan gitu. Nah, nanti rencana saya kalau kitabul ilmi ini sudah selesai kita loncat. Mengapa? Karena biasanya kiai-kiai itu saya niru kiai toh. Itu nek ngaji ihya niku mboten urut. Masalah nek urut khawatir. Khawatir nek bab mati tenan jadi. Sampai sakmono. Ya wallahu alam. Insyaallah insyaallah. Wa hadzal qadru utawi iki kira-kira iku kafin nyukupi fi makna lafzi ing dalem maknane lafat al-ana ing dalem saknalika saiki wa minha lan iku tetep saking alamat ulama akhirat wa minha lan iku tetep saking ulama akhirat meh satu halaman gimana pun ya kita akhiri dulu dengan membaca doa bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya 'inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.